Mbak. Cabang bayi setahun. Kan dia tempe ya? Saya tak delok ya. Saya tak delok Beli. Dia tempe. Saya tak delok tempe nih. Ono apa ndono? Untuk aku mulai. Dorong ah. Sik teko wetan. Ontek tempe nih. Teko wetan. Hah? Teko wetan. Hah? Teko wetan. Aku di tempe. Entek. Wah, apa ngomong santai ini jadi? Loh, endi Apa jajane? aku jadi? Aja kawan lontong saiki anu, apa aku jane? Oh, ora kan kawan-kawane bakso no. Loh, bakso Lagi ndi ono wong bengi. dodol. Awane sing mangan enak-enak kok. Pean jangan kok ya ndak Piro cocok. duwe? Pedes. 5.000. Hah? 5.000. Hah? 5.000. Apa ngene duwe iki? Onde-onde. Onde-onde godho. Hah? Onde-onde godho karo kocor. Iki. Pasno marine. Wow, tempe wis entek iki. Oh, kurang sitok wonge. Susuk 15. Iki duwe lho, susuk 15. Kok kulon gue? Teko wetan. Mosok. Lho iku sepedaku ngadep ngulon kok lho. Ya. Lho. Oh, tempe apa yang mau? Kau barang mali, dia ada yang gitu. Barang apa juga gue? Lengo woto. Lengo. Iya woto. Kula mau kira ini. Wak lele. Wak lele. Kah? Wasin. Ya ada kiri. Lele dudu gere. Lele. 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 Aku lagi adem kok ngantuk lah. Apa lele ini? Ya koyok biasae. Hah? Koyok biasae. Piro? 5.000. Wah, kau teman lah. Kau anu aku heran. Hah? Apa nih ha? Telu kalau ya. Isine Piro? 5.000. Lah ya kabeh 5. Papat paling lendak telu. Aku apa? Apa? Bendino ini pengen tempe. Besok tak ngai tempe. Nanti barang ya. Iku lho, iki lho. Oh. Aku bengi ngantuk aku saya. Ya iya lah. Iya 5.000. Tak cupukno lelene sik. Rp5.000 saja. Kok gak ada lagi nih? Apa kuwi? Lele. Hah? Lele. Karim bersani tok wis dibeteti. Kok lengo to iku? Iya. Lengo jaga kono aku cah karo. Panu ana lho, Pak. Pak Kaji ke jual kadang-kadang. Udah ketemu ndi? Kaji. Iki lading. Aku tahu karo. Wah, lari bendino. Kar wo diuncualno lek. Paling ke kulon gue. Kawan. Lah iku lo ngadep ngulon, sik kate ngulon. Lha iku liyane iki apa iku?
Iwak Banyar. Hah? Iwak Banyar. Banyar. Iya. Kaya apa lo Banyar iki? Lewat bener. Kono Banyar payu. Ya ada Banyar loh. Kuniran. Iya Banyar lo ngombol kok. Coba Banyar kayak apa iki? Wah, kepiro lho? 5.000. Pakai men. Enak ndi lho iki? Padha enake ya. Kak. Iki Banyar kok gak dikekele ya. Tuh, enakan iki. Enak ta iki? Enak. Lho gorong mah. Lho kok tak sepuluh lho iwake. Lilit loh dituku kabeh ah. Nek limo. Ya. Kabeh ah. Hah? Kabeh karo Gendeng. ya wes ijol tok. Hah? Ijol tok. Mari bayar. Ijol tok wes.